padha ae yo Caca yo ngene. Caca disingget saiki kok gak ngono. Lah kowe nek gak tanggapan yo ora ngarah wae blasak nyang klethong. Ayo. Nah kae kono disingget aku kadung ngowen tak nyisir lele tok bae. Panitiane yo ngono pintu masuke ku yo pas ning dhuwure ngono maksudku ki yo ngono lho. Pas leteng. Heeh, ya ning kono apa ning ndi ngono lho kok pas ning dhuwur-dhuwure. Iya Mas Gul. Ngene Pak Ren. Wong-wong kene asing bintang iki yo bintang tamu tok. Iya. Ngene iki awake dhewe. Ditambah menik-menik mener-mener ya. Tenan awake dhewe kan mengge Alah selingan tok, Bul. Kan jam-jaman. Hiburan. Ah ngono lho. Niki wonten bintang tamune nggih menika namine Blarak Songgoriti nggih. Kok blarak sigel? Apa? Sigel sapa? Kok singgel? Bintang namanya? Prigel. Prigel. Prigel untune sak igel. Igel-igel. Nah, iki lho. Ngene di Jendike ya sak igel. ngene jek diutang lho iki. Kencengane ya golek bar, Bul. Ya kaya ero petunge to bul. Lah Terus, makane ning kene ku tak genepi. Ayo Pak. Mbak Gel. Langsung tak kesi ngene ngene. Ya ngono kuwi disepoti apa piye ngono tebul. Walah. Oh kok masa pokoke ngadeg dhewe ngono. Lho panjakmu lho pokok nyapo kok Kok iso dikesi wong iki lho, ese utang ning Parmi. Lah yo utangku ku tak nggih bayar iki ngono lho. Maksudnya kan ngono. Mbak sik balik goli balik. Ora nek sempote yo balik. Aku selak pengen nyanyi ya mas. Sik. Ngomong toh. Bah lah kok kemeton iki lagi. Wah, ada tanggapan toh? Ya. Laras Prigel arep main. Sopo laras prigel? Golek genep-genep Iki nyapa to mau kamlaku ning kene. Bapak ya ngono iki. Mlaku kene mbok melangkar ono melingkar ini. Yo alah. Sepate Mas anu Ayo Mas Agus karo Pak Hen. anu olah. Baik, tipunge sapa? Hei! Lagi ganti iku nang tipunge. Sapa ki jenenge? Lah kok helok dadi bundek ngono modele. Hen, spot. Kayak beruk. Ayo tipu ngono. Tung tak tung dentah, tak tung dentah, dintak do dintah. Kayak jenenge boker iki. Aja upel-upel dino, tak do dino, tak do dino, tak dintah, tung dantah. Malah omongan Mbak Agus. Kayak cilikane boker modele. Padha. Wah, iki Heni ya ngono iki. Hah? Ayo Wes Pak, ngene, lah bisa teko. Wes ngene wes. Wes ngene. Wes Bocah, ngene. bocah nek tanggapan terus bayarannya dijaluk dhisik model yang ngono kuwi. Nabuh Ya, rasa-rasa. Heni ngono kuwi lho. Dewi mesti dino apa nabuh belas ora? Kayak bintang tamu ngono lho. Gram tok. Diutang. Kandhani kok. Sesuk tak lunasi. Ya sing ngono kuwi. Laras Prigel ora laras. Wong mbok sing semangat, Ora sing laras. semangat kaya aku Laras ngene iki. belas. Ah wes ngono tak. Yo, kita sambut bintang tamu kita dari Kota Tulungagung Iya. yang bernama Anjar Wening Entertainment. Nah, Wajar Wening Itu. gitu. Lah sapa? di sini to ler. Lah sapa? Prigel. Prigel Anjar. Kok Wajar Wening iki lho. Bapak guru. Jenenge Prigel sapa? Wajar. Anjar meneng. Lah iso. Lah bapak guru nek. Gak ono Lah terakhir lu aneh ning kono Anjar Wening kok. Duduk Prigel. Sepate. Lha iki sak RT ambek aku. Prigel. Sing ngengkel Wajar. dong, ya. Wajar. Anjar meneng. So. Lah kok so piye sepot. Oh yo, sepot. Alah bojone murid Prigel Yo. tukang soni lho. Yo. Oh. Pernah aku mengerti. Musik di Taman Ria. Wis tau. Suaranya merayu, duhai menang sekali, iramanya merayu. Oce, sepot. Piye tebul? Lah jere kok nyepoti mbok disepoti kok salah. Modelmu nak mikir gak tang lunas mesti jogetmu mesti sagel ngono lho. Gak suka. Sik toh. Sepote sampean iki kudune sing apik, Lah yo, sing laras. sing laras ngono. Sesuai dengan Rogo sambil rupamu, Mas. Laras rogo musik. Sesuai dengan rupamu. Lah rupaku muwak ya ngene. Anu, Mas. Lah ya makane sepotnya yo mawut. Mundur. Nyamper itu. Rene. Diapa nih iki? Ning mburi. Buri. Jejer. Iba ngadeg. Kancane kerja minggu terus. Oh, Boyoke letter S. aduh. Boyoke letter S pisan. Kene nyekel pundakku. Sing tertib. Iki sepote. Awak. Lha kok tane gowedhi kok iki. Lah kok rene Tak kabeh. arep ento. Heh, Sampeyan muni apa? nyekel pundakku. Lah iya. Bengok-bengok. Loh. Kan
baris to le. Sampai ning burine iki. Sampai ngomong, kudune buriku tok ngono. Oh iya salah berarti. Sing ning buriku nyekel pundakku. Aku ya burine kok. Sik to Ren, kowe iki kecetit kok panggah ngengkel to. Walah. Golek banti saithik ae lho. Lho ndi, Mang? Awa, Nes, awi, lemah awa. abang nyimpang, lemah Wis kucing rungono. Awa, Mendak sithik. Mundur. Ya prigel. Mendak kabeh lho. Kudune aku mang guri. Aja dodok. Gak kena. Mendak ngene lho le, mendak. Mendak kabeh, mendak. Mendak. Lah ya. Kecetet, apa enak gurih. Wes ya. Bul gantian bul. Sik to. Wes mendak kabeh. Tangane ngene. Lah aku Loro. Mikmu cekelen sing kiwa tebel. Lah ngono. Mik kumploken. Lah pare miknya cekelen lah kan mau nyanyi bingung nek miknya pokoke kono. Lah ngono. Heeh. Wes ngene ya. Tabuhane ya Mas. Ya. Mendak. Ayo Pak Ren, pernah aku mengerti. Ora. Oh. Iki sepote Apa? sesuai karo rupane kabul. Heeh. Oh iya. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau. Hah? Aku udah piaku oewu. Dewe nyekel mik kok nyapo ning mburi. Ning mburi mriko nyekel mik lho nyapo. Masa harimau kencing. Iki harimau kecetit. Nih, ayo balik. Ha. Ayo mendak kabeh. Tabuhane kalem ya, Mas. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau. Harimau Malaya. Harimau ye. Kok harimau piye to? Ana kiri barang. Harimau. Lah iya to harimau. Wah, saiki dhewe. Wah lah gak melo to, Dek. Kok nyanyi. Dewe. Melu. Wis melo wis. Melu. Tak potong selawe bayaranmu kok ora melu. Ha. Ayo mendak kabeh, tangane ngene. Ndang, ya. Tak pernah ucap hello pergi ke melambai. Harimau. Alon-alon ae. Alon-alon. Iki harimau sitok iki angel men to wara-warane. Harimau kelaran ya iki lho Ren. Ora. Gak. Iya timbangane sing kemang. Nan. Oh, Ya gak mek penak yo. mang rame. Kan apik iki. Oh, semau gak penak. Gak penak iki. Sesuk tak ganti sesuk ya. Besok ganti. Mau ganti apa, Bul? Hah? Sesuk to. Alah, gampang yo tak ganti kada apa-apa kan enak to. Iya. Ah. Terima kasih Mas Kok Kabul. wis diwehi kok terima kasih. Urung. Kok jek diutang kok terima kasih. Oh iya, 15 juta ya Mas. Kabel bahas, agak bahas pelunasan terus. Iya. Habis. Anak cilik. Oh, paling tidak aku nyanyi. Habis. Terima kasih Mas Kabul, Mas Impon. Impron, Mas Iba, karo Mas Inul. Heeh. Siang hari ini kita Hadir. hadir lagi ya ta. Hadir. Sing tahun aja mbok kelek mau mbune solar. Anu ganti pertama iki Mang. Iki bojone sampean. Hah? Loh, Mbak, sampean wis sadar? Sampean wis sadar apa uga nggih Iya, bojo Kabul? Asline ya getun. Ngene kudu diguyok. Muga-muga ndang sadar ya, Mbak. Wis sadar. Wis sadar. Wis. Bul. Oh, aku nek Bul. lagi kerawu Tak terus. ketenane, Bul. Hah? Wis sadar. Oh, Nyapa? Wira tahu sadar kok. Tapi ojo Nggih. sadar oleh bojo Mbak Prigel to. Oh. Karena gak sadar aku ya. Ya. Saiki ngene Bul, Mbak Brigel bil menyopo-nyopo dhisik Ah. warga kene. Sampean Kabul, Pak Rin, Laren. Mas Indul karo Wes. sapa Ipon ngombe kopi sik kene. Iki kopine ling aja, ben ngombe Moh kopi aku. sik. Mah, Lho, kene kopine iki Mbak. aku Alah. Lha memang nang apa, Mbak? Cek gawene ler. Cek Cek digawekne. gawene. Kopi. Lho tak kira kopi, memang kadang tak kon ngombe Kopi kopi, Pak arek enak nek kopine. digawekne. Gak sido nek. Dia harus digawene. Oh, jar digawe ini. Oke. Iya. Tak selok nih Mas Leri, untuk saudara Muhammad Kopi dimohon untuk naik ke panggung bersama Muhammad Teh ya. Iya. lho. Kalian Bersama teman ke kali rokoknya. nggih munggah mawon mboten napa-napa. Nggih, terima kasih banyak matur sembah nuwun kagem masyarakat
bergundul, mugi-mugi. Weh, Kok gundul piye to? Bergundul iki? Bergundul kok bergundul. kok ya? Hah? Brendol. Kowe iki ya kleru gul. Lah ora Bergendul. Marah lele catetane makane yo kleru. Mang Sik, temu bergendul. bergendul. Bergendul sido wareg Bergendul. peleman. Sido luwe terus bar mameng terus akhirnya sido Parek. Heeh, jenang gendul rasane legi. Terus. Ah, gila. Masyarakat bergendul mugi-mugi banyak rezeki. Amin. Amin. Jenang gendul warnane biru. Cakep. Warga bergendul Apa, Mang? mugi-mugi sehat selalu. Kok aneh ya? Nyapa? Jenang gendut Rupane biru. dicampur kupat Terus warga bergendul mugi-mugi sehat. amin. Loh, kok meletek utakmu, Mas? Loh, Sadar wis sadar. Sampai malah mecer Sadar. barang. saya Nggih, meletek nggih, dakmu. nggih, ya. nggih, nggih, nggih. Nggih, pun. Terima kasih. Ini kedua kalinya saya hadir di sini. Moga-moga tahun ngarep awake dhewe iso hadir lagi ya. Ya amin amin Bersama amin. Rogo Samboyo Amin. Putra luar biasa matur sembah nuwun rawuhipun sedaya mawon. Saiki nyanyi, Bol, aku arep nyanyi, Bol. Ya ya. Aku Mbak, nyanyi apa kowe omong? aku ngomongin panitia sampe dibetekne ning nepeh kelowe tok tok ya. Tok. Kuwi duduk netong bul, kuwi rabuk. Kowe Iya, sing salah sing rabuk pengertian kowe kok lho. ngawur ae. Iya, Kuwi terus iya. dikek kono ki rabuk ya, Dak. Lagune Tombok Kangen, Mas. Tombok kangen. Iya. Nah, Mas Agus monggo Mas Agus. Iki penari latare aku request. Waduh, Oh, iki iya? Pak. Samarku nek Pak Rik ki peran latare. Request ya. Anak penari latar dari mana? Iya, Ya, kan enek sing nyanyi, enek sing joget. Oh, jono. Enek sing nabuh. Oke. Ya. Nah. Aku request penari latare Iba. Ayo Pak Rin. Aru Mbak Nopi Mbak Nopi kon munggah ben duet kalau Pak Rin ngono. Iki Nyapa, Mbak Nopi Nambahi wis selawe mulai pojok ning nyekso, kene. neh. Ayo, Wis tonggo tak tambahi selawe. ya. iki tadi apa? Backing vokal apa penari latar? Penari soda. latar. Iki kecetet tenan to? Kecedet. Oh, tenang. Wah, ya wis nek ono sampean nuk oleh nuk mantuk Nuk. mulai. Bayaran no. Kak, awakmu kok terus ngengkel arep backing vokal barang emang lha piye maksudnya? Tawani aku yo gayane to lar. Nggih. Iya iya. Monggo. Ayo Mas Agus monggo ayo tombok kangen. Tombok kangen diaturke Mbak Prigel monggo. Rogo Samboyo Putra Indonesia. Pelemahan bergoyang. Ya.
wis lali sliramu dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jogetan tenembangan karo aku dadi yo tombo kangen aku kangenmu bali nalika iku yo sepi rasane waktu biyen ucul dhewe ngelamun terus eling kancane zaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun senang atine mas gelang anting ali-ali tak dulet kanggo tombo kangen iki prasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasat mimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari luar biasa iki himbauan ya mas himbauan dilarang tawur sebelum waktunya ya nanti kalau sudah waktunya bar tawur saja Oh, ibuannya gitu. ya lek urung bar ora leh tawur marahin kok ganggu Rogo Samboyo Putra yang tampil Maksudnya tawurin wis neng omah ae. iya lewat neng omah tawur karo bojone Iya. dhewe-dhewe iya oke untuk lagu yang kedua ini dikasih apa ya apa Geriges Ghoster apa hei apa sayang di Jambu Alas bayo angel men lagune Jambu Alas sih mas iso toh sama iso Jambu Alas kulite ijo nika sing digagas lho wong bojo kaya tel piye to ora nyambung sampean ki Kayak kuwi jambu alas ditetel-tetel. Jambu alas kulite ijo sing digagas. Bojone uwong. Ada gula, ada bubuk. Urung teko tapi. Ya, lagune jambu alas iki request dari Mbah Sinta. Mbak Siti. Oh, ya. Mbak Siti dulu penyanyi. Ya, oh alah. Oh, sinden. Oh, sinden Tayub. Ya. Oke, lagunya Jambu Alas. Ini duetnya dengan siapa? Bu Mas Siti Leri beliau ya? trending di waktu tahun 83. Oh iya Mas ya. 83. Lagunya apa Mas? Siksa kubur. Oke, SHF Jambu Alas bersama Rogo Samboyo Putra. Bersama Mas Leri, monggo Mas lagunya Jambu Alas iki permintaannya Mbak Siti. Yo. Kasek-kasek. Ayo Mbak Siti. Egolane. Yo. Egolane. Joget Mbak, joget Mbak. Egolane Mbak Siti. Egolane. Yo. Pelamahan berdaya. Beka. Ini Mas Leri gak turun ke sini. Bojomu tak silih, sesuk-esuk tak baleni. Yo. Kelingan manis rasane. Terus kelingan. Ramah kebuyune. Tresno lan kasih sayangi. Kasih sayangi. Karepatiku kelakon dadi bojone. Bojomu tak silih, sesuk
esok tak baleni. Sayange wis duwe bojo. Ananging aku wis kadung tresno. Nalangso rasane ati. Yen aku ra kelakon melu duweni. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, Pak Siti burung rondo aja direbut. Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Dekat ning ati ora bakal luru ganti. Senapya dilas tak anteni rondone. Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno. Nalangso rasane ati. Yen aku ra kelakon melu duweni. Kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Ayo dong. Kasar, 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 kasar. Anteni rondone kelingan manis rasane terus kelingan ramah gembuyune olah kasih sayangi karo patiku kelakon dadi bojone. Persiapan Paradise Rogo lagi. Paradise Rogo Sambaya lagi ya. 1, 2, 3. Alon-alon penake. Ayo. Layer alon-alon Pak. Luar biasa sing nonton jen wong tok ya.